Aridu mawur mangapura murwurahan tengarane ngacurit maguru gongso tetekadya putula mur panjriting turangga hesti kata ingkang tojo layu sepit kadangku Yayi Setyaki ngarep ruci aja kaget siadi tak timbali ning alun-alun negara Wirata kepareng nyadong dawuh timbalanipun Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna ngawi ingkang arayi ngarep ruci pun tambak yuda pareng kula nyadong dawuh Koko Prabu Setyaki wonten timbalan mesti wae tuwuh tandha pitakon saka sajroning atimu kenapa panggonku mudhun saka kedhaton negara ing Wirata sajak kaya ngemu wigati kasinggihan estunipun ingkang rayi arsa matur wonten kersanipun Koko Prabu Ndrawati nanging boten wantun wekasan tan bangkit pinampeng aturipun ingkang rayi pun Setyaki nyadong dawuh Koko Prabu mangertiya kalamunta para Pandhawa wis bakal kalaksanan anggone nganakake duta saka para Pandhawa ingkang ana kejaba ya kuwi panggaweaning duta saka para Pandhawa sowan ning Raja Negara Ngastina ingkang wigati ngelingake kelawan Ratu Ngastina ya kuwi Yayi Prabu Jaka Pitana yen to pancen Yayi Prabu Jaka Pitana mbreguguk ngutha waton ora kestu maringake sarta nembalake negara Ngastina apa dening amarta ning panguwasane para Pandhawa teges perang gedhe Bratayuda ya jangkaning jagat iki ora suwe meneh bakal kelakon oh iki mongko para Pandhawa wis kelakon nganakke duta rong rambahan lah pun kakang sing dadi jangkepe teges wektu dina iki pun kakang laksanani minangka utusan saka para Pandhawa pun kakang dadi duta ingkang kaping 3 saka para Kurawa saka para Pandhawa lajeng kersanipun Koko Prabu kados pundi ngerti ya Yayi iya Kadiparan kalamun para Pandhawa nalika semana wis utusan kelawan duta ingkang sepisan ingkang ana kejaba mung Bibi Kunti Talibrata ingkang nalika semana ngelingake marang Prabu Duryudana malah gagal wigar ora entuk karya malah Bibi Kunti Talibrata dioman-oman dening Kurupati wekasan nalika semana geget pingget arasaning manah ya penggaling Bibi Kunti Talibrata wekasan ora kestu kondur ning Wirata saiki manjing mapan ning kadipatening Panggombakan ping pindhone para Pandhawa utusan duta ingkang kejaba mung nalendring Pancala Radya ya Paman Prabu ing Cempala ya Paman Prabu Drupada ya Paman Prabu Sucitra ingkang nalika semana uga ing pengangkah bakal ngelingake kelawan Prabu Duryudana ya Prabu Jaka Pitana uga gagara wigar ora entuk karya malah nalika semana Paman Prabu ing Pancala malah mestakane digabul boga nalika semana mestakane Kanjeng Maman Prabu Pancala dibiuki sega karo Ratu Ngastina inggih ora sang guyu perkara wadi kok tok geguyu kersanipun banjur ingkang pungkasan lagi wae pun Kakang nampa dawuh saka Kanjeng Hyang Maswapati ing Wirata kalamontopun Kakang wektu dina iki kapatah dadi dutaning para Pandhawa kinarya ngelingake sartane nanjeke sepisan ya klebu ingkang pungkasan merga wahyu ditapsara ingkang wis pun Kakang tampa iki Setyaki mula kang saka kuwi pun Kakang jaluk dawuh lawan Siadi digege mangsane digelak mancine Siadi kudu sak biyantu marang pun Kakang Yayi Garbaruci kagyat risang kapirang rinangkul kinempet kempet dosang repnaning bawana waduh Koko Prabu mboten wonten atur sanès kejawi kula namung sendika dhateng menapa ingkang dados dawuhipun Kanjeng Koko Prabu Ndrawati malah sak mangke kula kadhawan dados utawi kula kadhawan tumindak nglampahi menapa kemawon
kula lair lan batos mboten badhe awel. Lair lan batos gesang kula menawi kedadi dipun ikhlasaken kula toh nyawa kula toh pati. Kinarya kamukten lan kamanganing para Pandhawa lan kula sagah awit sampun dados prasetyaning manahipun ingkang rayi Garbaruji. Samangke mbok menawi ki jagat nyekseni dinten mriku prasetyaning Setyaki. Jagat pangestu ora wayahu Bathara Jagat. Ora ngira teka gedene semono ngatresnanmu kalawan mun Kakang. Ingkang kaeka. Kula mriku estu tresna kalawan Koko Prabu Ndrawati jernyatanipun Paduka Nalendra ingkang kula asi. Lan kula bekteni lan kula sembah. Iya. Lajeng ingkang kadwi. Kula mriku mbebela dumateng tumindak kautaman. Pramila kula mboten ikhlas menawi negari Ngamarta dipun sita kalian pihak Kurawa. Ya wis yen mangkono. Sisandene Siadi bakal pun Kakang jawi. Kurawa. Menapa kula kedah satata gelaring baris Parwadibala saking negari Ndrawati. Ora perlu tak kira. Nanging Siadi mung bakal tak dawuhi. Siadi mung bakal tak patah dadi wujuding kusir. Kula kinen dados kusir. Iya. Nanging mangkene dudu kok kusir ingkang golek pangan, golek sandang, babar pisan dudu. Nanging anggone Siadi garap Boruci madeg kusir iki, kusir ingkang kewajibane ngreksa marang reksa niku. Ngreksa keteges njaga kelawan dutaning agung saka para Pandhawa. Mekaten. Iya. Menengaten kula namung sendika ndherek menawi kula kedah kapatah dados gusiripun Kanjeng Koko Prabu Ndrawati. Ya. Marata Dyaki. Kowe tak paringi tetenger ya kusir aran kusir Kyai Daruki. Kyai Daruki. Ya. Kula tau tate mireng jeneng niku Daruki niku dahar turu. Ayo. Nengaten kula namung sendika ndherek Marata Dyaki. Sawisna kreta pusaka Kyai Jaladhara pun Kakang bakal tumuju ning Praja Negara Ngastina. Nyuwun pamit tamping pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Setyaki. Nalika semanten nenggih nata ing Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna kadheraken dening ingkang rayi nenggih Senopati Ndrawati Sang Raden Harya Setyaki. Nalika semanten Gyonite kreta aran Kyai Jaladhara anenggih kreta kencana ingkang tretes emas mutiara Jamrut sriyantane yasaning Sang Hyang Bathara Wisnu. Nalika semanten tinarik kuda cacah sekawan ingkang awarni abrit, pethak, cemeng lan kuning
ingkang dados rambanging jagat. Nalika semanten Gyong Mesat wonang kreta tinarik kutha Angambah Dirgantara kebat kaya kilat kesit pindha tatik. Tumimulan saking antariksa kaya daru tarungan tanah sae jawi namung wujuding Jawata catur ingkang mrepeki lan Tandrawati mang. Kresna mandhek Kresna. Narya wangsit pindha kombang sepa matu sarining awang susu angin nganti nggone damel kaget sotanipun ngabdi punata Ndrawati teka mboten mangling Jawata cacah catur iwang pikulun Narada iwang pikulun Kanwa iwang pikulun Janaka kan iwang pikulun Rama Parasu ingkang mrepeki lan unggiwanipun ingkang abdi pun Sri Bathara Kresna pukulun kemarin kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk pukulun rekencang Marudayang Pak mong bolong kali cedhe sapa sing gawe nangka buasak dikabyok kari betone lodolo. Yaya Kresna jeneng para ngaturake bekti lan manjran ulun-ulun tampa mbiya liwat pangestu ulun tampanana Tandrawati. Ih, pukulun sampun sanget anggen kawula pundi? Ya. Pukulun kan kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Ya Tandrawati ulun tampa mbiya liwat pangestu ulun tampanana. Nggih. Iwang pikulun Janaka kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Ya Tandrawati ulun tampa pangestu ulun kebat kita tampani. Sampun sanget anggen kawula pundi? Iwang pikulun Rama Parasu kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Wah, ya. Tandrawati Kresna. Jenenge tatur bekti lan panjenengan ulun ora lewat pangestuku wae tampanana. Sampun sanget anggen kawula pundi pukulun? Damel kaget teka Jawata catur mrepeki kelawan ingkang abdi pun Sri Bathara Kresna. Nyadong dawuh pukulun. Iki ngene ya Kresna. Yektine anggone para dewa cacahe 4 mrepeki kelawan jeneng para iki, mboya kok saka kekarepaning para dewa cacahe 4 iki pribadi babar pisan dudu. Nanging pancen nalika semana anggone panjenengan ulun kadherake dening Kanwa Janaka betine Rama Parasu iki
Merga pancen wis nampa dawuh saka Hyang Pikulun ya Adi Guru Manikmaya ya Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Ingkang nalika semana kinarya nyekseni lumadining ya kuwi dutaning agung anggone lumaku nindakake darmaning adil sak biyantu kawan para Pandhawa. Mula kang saka kuwi ya nggih. Aja kadhati kajeron manampa ora kok diteges para dewa bakal cawe-cawe bakal melu-melu kelawan jangkaning jagat babar pisan boya. Boya. Para Pandhawa merga para dewa boya dikeparengake cawe-cawe ya kuwi perang gedhe Bratayuda. Mula kang saka kuwi nalika semana Adi Guru tusan kelawan ya panjenengan nulun kanwa Janaka Padine Rama Parasu kinan nyekseni kelawan jeneng kita. Anggone sak mengko bakal nanjake kahanan marang Ratu ing Ngastina ya ki Prabu Jaka Pitana. Yen ta iki mengko ngasih Ratu Ngastina masrahke Bali wujude negara Ngastina teges perang gedhe Bratayuda bakale murung sartane ora bakal kelakon. Iyi. Nanging kosok balene yen ta Ratu Ngastina sugeng adreng kuwi negara Ngastina ora gelem balekake panguasane para Pandhawa. Ya teges perang gedhe Bratayuda paripaksa kudu kelakon nggih. Mangkono Kresna. Tatkala narapa Kresna tan tula sanyakra ring anyakra ring Sang Janawi Suta. Oh, iki ingkang wayah pun Natandrawati sampun saged nampi sabda pandika saking Hyang Pikulun Narada. Iya. Tumilih sak mangke menawi estu paduka badhe nyekseni dumateng anggenipun ingkang wayah pun Kresna badhe nanjaken kawontenan dumateng Yayi Prabu Jaka Pitana. Lah sumangga. Sak mangke para Jawata catur sekalian kula dherekaken kula suwun supados nunggal sak rata wonten kreta Kyai Jaladara. Mangkono Kresna inggih pukulun ya. Yen mangkono ayo kula dherekake nggih, kula dherekake. Sretinon langening amyat
busana sutra kang maneka warna maneka warna parengging kencana ratna bendera layu kumite sintrang pandra sing maruta serna kumaraning mantyan kumlebeting tuja prasta kayogan rapal puspita anjraing oron mawara kadyobeng angin kukilandar sumebara wasnya lumampah kereta kejol turu bidal saking negari Wirata tumuju ing negari Ngastina nalika semanten ingkang dedreg madaning pasewaken negari Guru Janggala nenggih nata ing Ngastina ngawontenaken marapatan agung Srebo Sangya para pujangga brahmana ben pinisepuh nalika semanten konjem tintriming Waradaya nata ing Ngastina kinanthi tapusa Mongko para putra yuda nata arining para putra den kapareng alun pangandika
tansah marapanoring sukma sinoks maya winahya ing asepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana taren Sinawati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ana bali lumut amrek kanggang awita denceng-dencengan Diwang Sukmana pangadilirwi ana sasmitaning sejagat wasisaning Bathara pun manggi Kanjeng Hyang Bisma Hyang Resi Bisma boten kantun Kanjeng Rama Prabu Mandaraka Kanjeng Rama Prabu Salya Bapa Nemban Durna Kakang Adipati Karna utaminipun Paman Pati Arya Sengguni sampun ngantos damel kagiat dun kucipaning manajeng antika sami wontene ing abdi ipanjenenganing Senan Alindring Astina pun Prabu Duryudana amiji rawuh ing antika sami wonten praja negari Astina samangke Kanjeng Hyang wong Astina Sidam saring bawana langgeng ya putra Prabu Jaka Pitana miji kelawan sowanipun Hyang ing ngetal kandha nggih senajan to dikaya ngapa mesti wae gawe kaget sotaning wong asepuh jernyatane iki dudu dinaning pasewakan teka padukuhan putu Prabu Jaka Pitana amiji kelawan suwane para pujangga sartane para pinisepuh ana wigati apa nuwun sewu nggih sampun ngantos damel kaget tuwin sampun ngantos samangke kula matur nyuwun dawuh tuwin nanjaken nungsung pawarta menapa ingkang dados wigatosipun anak Prabu Jaka Pitana ngawontenaken pasewakan sampun ngantos sak mangke damel cuaning penggalih paduka Angger Prabu. Pramila samangke kula aturi paring jawah Angger. Angger Prabu Duryudana. Yayi Prabu nuwun mangke. Ingkang raka nyawangga ingkang kajibat dados senopati tartemtu kemawon kula sagah. Sartanipun prasetya wonten saklebeting manahipun ingkang raka nyawangga. Babagan anggen kula badhe nglabuhi tuwin sak biyantu dumateng kadang kula ing Astina. Wonten menapa Yayi? Nuwun mangke sinuwun. Damel kaget setanipun ingkang paman ing kepatihan. Nuwun sewu nggih. Mbok kula tak midhanget sabda pangandikanipun Angger Prabu Jaka Pitana. Wonten wigatos punapa teka sakmenika sanes dintening pasewakan. Teka ngawontenaken pasewakan kawula nun. Ya jagat pangestu ngoro. Nuwun mangke nggih. Sewu-sewu lepat aturipun ingkang Rama ing Mandaraka kula diageng pangaksami. Awit nuwun sewu. Kula menika ngrumaosi kula jejeripun tiyang sepuh, kula ngrumangsani nek kula niki mesti menawi wonten perkawis punapa-punapa dumateng anak kula. Senajan nuwun sewu, padukuhan Prabu Duryudana menika anak mantu kula. Nanging sampun kula rengkuh kados dene anak kula dhewe nggih. Pramila sumangga kula aturi paring dawuh wonten wigatos menapa sakmangke teka nglempakaken sangya para pinisepuh jagat pangesunggara. Nuwun mangke
Kanjeng Rama Prabu Manduraka. Sayekti anggen kula nglepaken sakyanipun para pinisepuh mriku. Awit sangka bebek jibak bingung kengang lengan manahipun ingkang putra. Boten saged bangkit pinambeng. Aturipun ingkang wayah pun Duryudana Kanjeng Hyang. Kula menika bingung menggalih kados pundi sak mangke anggen kula badhe atur wangsulan dumateng duta agung saking para Pandhawa. Ingkang pungkasan inggih duta ingkang sak mangke mesthaken perang ageng Bratayuda dumados menawa boten. Lho, apa para Pandhawa wis ngutus sartane wis matah duta ingkang kaping 3 iki nggih Putu Prabu? Sampun. Nyatanipun ingkang wayah pun Jaka Pitana sampun nampi nawala saking negaring Wirata bilih samangke Koko Prabu Ndarawati ingkang duka dados duta. Minangka ngemutaken ingkang wayah ing Ngastina, Jovi. Panjenengan gagas, panjenengan penggalih. Ning atasipun kula menika Nalendra Gung Pinethara, kula menika Nalendra. Kula menika mboten kateges kula mboten eling. Teka kula badhe dipun emutaken kaliyan Koko Prabu Ndarawati. Lepatipun kang wayah wonten pundi? Kleru kula napa Kanjeng Hyang? Kusik nggih kusik. Bareng pun yang midhanget pangandikane Putu Prabu Jaka Pitana ingkang mangkono mau, jebul tinemune lereke Putu Prabu Duryudana kuwi mung bingung. Kepiyanggone Putu Prabu bakal atur wangsulan nglawan Kadang Ndarawati ya Putu Prabu ya Kaki Prabu Kresna. Mangkene ya nggih mesti wae nadyan to poneyang iki ora disuwuni dawuh. Sartane ora ana atur ingkang ngeduga paduka angger Putu Prabu Jaka Pitana dawuh kelawan poneyang supayane poneyang matur nanging poneyang iki jejere wong tuwa. Mesti wae mangerteni kelawan apa kang dipenggalih kelawan kang luwih enom. Luwih-luwih Putu Prabu Duryudana kuwi sawijining Nalendra ingkang mesti wae ana sawijining perkara apa wae mesti wae tindak sapecak tansah taren ana ngersanipun ing ngetal kandha. Mula kang saka kuwi aja kadok ati kajeron panampa aja mbok tampa kanthi lara ati ya nggih Putu Prabu. Pone ing ngetal kandha mung arep matur yen to sejati antarane Kurawa lan Pandhawa kuwi sayekti padha-padha turas Barata, padha-padha trah Barata. Padha-padha getih Saptawarga. Ya mung wanti-wantinipun yang ngetal kandha, poneyang iki mung njaluk supayane Putu Prabu Duryudana ngeman kekadangan antaraning trah Barata utamane Pandhawa lan Kurawa aja ngasih perang gedhe ingkang aran Bratayuda iki mengko dumadi. Mula yen to pamarayogane poneyang ngetal kandha nggih tak jaluk kanthi banget negara Ngastina sak wutuhe sartane negara Ngamarta sak wutuhe poneyang njaluk balekna ya nggih balekna kundurna ana ngarsaning para Pandhawa. Jernyatane wong atuwamu Prabu Dastarastra kuwi mung nampa titipan saka ngarsaning Prabu Pandhu Dewayana nalika sadurunge seda. Mula kang saka kuwi poneyang njaluk kelawan paduka Kaki Prabu Duryudana supayane aja ngasih mengko ana daret antarane Pandhawa lan Kurawa. Iya nggih, nuwun sewu. Nambahi pangandikanipun wa penemban besok ngetal kandha babakan negari Ngastina lan negari Ngamarta ingkang dipun suwun supados sak mangke dipun pasrahaken lan dipun kunduraken wonten mangasipun para Pandhawa. Kula namung badhe nambahi sekedhik mawon. Rama Prabu Mandura kados pundi? Mesti mawon paduka angger Prabu Duryudana bingung menawi negari Ngastina dipun kunduraken dhateng mangasipun para Pandhawa, negari Ngamarta ugi dipun kunduraken dhateng mangasipun para Pandhawa, lajeng Kurawa satus badhe mapan wonten pundi? Anak ngaten to nggih? Nggih. Nak nggih. Sengara kelakon ning atase Kurawa mriku satriya-satriya agung. Panjenengan mriku Nalendra Gung Pinethara. Mosok nggih badhe ngontrak to nggih? Kurawa menika kathah kadangipun. Lajeng kersanipun Kanjeng Rama Prabu Mandura kados pundi? Lah nuwun sewu. Kula menika ngrumaosi gandeng kula niki wis sepuh, kula niki wis tuwa. Nek kula dadi Nalendra, nek kula tesih mimpin sangjaning para kawula wonten Praja Negaring Manduraka, gandeng raga kula pun sepuh, penggalipun ingkang Rama menika ugi saya tuwa saya suda. Pramila nuwun sewu.
Sakmangke kula lila legawa lair lan batos negari Mandaraka kula pasrahaken dumateng anak Prabu Duryudana lajeng kula badhe lereh ke Prabon kula sakmangke badhe ngracut busana kanalindran tumuli angrasuk busana kabrahmanan kinarya nebus dosa kula nggih nalikanipun kula nyedani dumateng para sepuh kula mekaten pramila sumangga negari Mandaraka dipun ginakaken dening Marasata Kurawa bakenipun menika lho empan papanipun perang ageng Bratayuda menika sampun ngantos kelampahan. Matur sembah nuwun Kanjeng Rama Prabu ing Mandaraka. Nek pendapat kula ngoten niku. Pamrayogi kula ngoten niku. Duka sanese. Nuwun mangke Bapak Rembandurna. Kula wonten dawuh nggih. Dawuhipun Bapak Rembandurna ing saka 5 kados pundi? Oh, nek kula gampang mawon. Mboten sandadak sampeyan menika nglenggahi negari Mandura. Menika nggih sae. Menika dadosaken tujuan ingkang sae. Ancas gegayuhan ingkang prayogi ing atasipun ingkang Rama Marasepuh ing Mandaraka badhe masrahaken negari Mandaraka. Sakmangke badhe kaprasrahaken dumateng para sata Kurawa. Awit ingkang Rama ing Mandaraka badhe lereh keprabon tumuli ngrasuk busana kabrahmanan. Ning nuwun sewu. Oh, ingkang Bapa menika nggadahi pamrayogi nggih. Prayoganipun ngaten nggih mawon. Kajengipun adil pun kaya sing biyen-biyen pun kaya sing kelakon. Dijolke mawon. Dipun lintu tegesipun kados pundi? Dipun lintu dijolke menika para Pandhawa mapan wonten praja negari Ngastina lajeng para sata Kurawa mapan wonten praja negari ing Amarta. Menika pamrayoganipun ingkang Bapa ing Saka Lima. Mekaten pamrayoganipun Bapak Rembandurna. Nggih, monggo menawi angger Prabu Basukarna nggadahi pamanggih sanes nggih monggo. Nuwun sewu Yayi. Kakang Adipana kados pundi? Menawi dipun paringaken ingkang Raka ing Ngawangga badhe sumela atur kula badhe majengaken kula sowan. Kasumanggaken sriyatanipun mriku dados wewenang Paduka Kakang Prabu Karna. Capeng Karna mawingis katon lir landheping Trisula. Nuwun sewu. Mbok bilih aturipun ingkang Raka ing Ngawangga sakmangke badhe dipun anggep lancang nggih monggo. Badhe dipun anggep ingkang Raka ing Ngawangga mriku mboten gadhahi tata krama unggah-ungguh tuwin subasita dhumateng para sepuh nggih monggo mboten dadosaken suwijining perkawis mboten dadosaken geganjelan lan gelaning manahipun ingkang Raka ing Ngawangga. Kakang Adipati Karna kados pundi? Sareng kula midhangetaken pirembagipun para pinisepuh, para pujangga, para brahmana. Menika nuwun sewu lerekipun kok mong wong sing padha jirih getih wedi mati. Leripun menapa? Pangandikanipun Kanjeng Hyang Bisma ing Talkanda. Nyuwun supados Paduka Yayi Prabu Duryudana ngeman dhateng kekadangan menika nuwun sewu. Ngeman dhateng kekadangan, tembung ngeman kekadangan antosipun Pandhawa lan Kurawa menika namung kinarya inggih menika kinarya tameng, kinarya payung, kinarya kekudungipun para pinisepuh ingkang sakmangke sampun boten saged majeng wonten ing pabaratan malih menawi perang ageng Bratayuda kelampah. Menika atur kula ingkang sepisan. Ingkang kaping kalih nuwun sewu. Napa wonten jamak limanipun salah satunggiling nalendra ingkang kepengin mapan wonten salah sawijine negari kok ming trima nglungguhi negara silian, negara lungsuran. Nuwun sewu, menika wibawanipun wonten pundi? Cobi to. Wonten tiyang sepuh ingkang gandeng rumaos sampun sepuh. Nalaripun sampun boten kiat menawi kedah mimpin salah sawijine negari, kawula sak praja negari. Lah kok teko negarane badhe dipasrahke teng anak mantune. Nuwun sewu wibawanipun wonten pundi? Lumrahipun Nalendra lereh keprabon menika menawi gugur wonten ing Palagan, gugur wonten ing Mabaratan. Menika tumrapipun ingkang Raka ing Ngawangga. Menika aturipun ingkang Raka ing Ngawangga ingkang kaping kalih, lajeng ingkang kaping 3. Menawi sakmangke Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana menika namung badhe nuhoni mituhu sartanipun bangun miturut
dumateng pangandikanipun para sepuh nuwun sewu ginanipun menapa Karna dados senopati napa Raja Negari Ngastina Karna menenga cangkemmu parat. Jagat pangestu ngoro ayo Bathara jagat. Bareng tak rungokke aturmu sing dagik-dagik kaya mangkono kok sajak manaske ati Karna. Aturmu ndrwili kaya grojokan terweteh kaya betece nembo pategalan. Karna, kula wonten maring dawuh Kanjeng Rama Prabu ngandhara kesembahan kula Kanjeng Rama Prabu Salya. Wah. Nggonmu ngaturke bekti karo aku kok sajak semune ngece kowe. Kowe apa ora eling? Kowe apa ora eling Karna nalikane lakon ana lelakon Suryatmaja maling? Nalika semana bojomu ya anakku Surtikanti kuwi dadi pepethingane Angger Prabu Duryudana ning merga saka patrapmu sing durjana. Merga saka patrapmu ingkang murang tata kowe menguja marang mubal babale kanepsun. Banjur kowe tidak sagedeme dhewe. Sing kudune Surtikanti kuwi dhaup kelawan kadangmu ing Ngastina. Mbok pangan dhewe. Iye. Kowe ngono kok ngeloki, kowe ngono kok nyacat karo wong tuamu. Aku ki mara tuamu, elek-elek tuwa-tuwa kaya aku ki mara tuamu. Derajat apa kowe? Kowe ngina kelawan mara tuamu dhewe. Takon wibawane ning endi yen aku bakal lereh ke Prabu Negara Mandharaka tak pasrahke Angger Prabu Duryudana. Tak takon jane sing dadi Nalendra Mandharaka aku apa dapurmu Karna? Inggih mesinipun bangsulan. Inggih mesinipun maduka Kanjeng Rama Prabu sesembahan kula. Wah cangkemmu parat. Kowe ora iso mendho lehmu matur dudu kok Pandhawa apa dene Kurawa ingkang padha perang gegempuran nampyak awur-awur nanging saiki Karna kelawan Ratu Mandharaka. Ayo yen pancen kowe wani karo maratuamu dhewe patenana malah sisantene mengko aku bisa tentrem ana ing kasuwargan mergo aku dipateni karo mantuku dhewe tur meneh yen to ngasih kedaden Karna mateni karo Prabu Salya iki rak padha karo aku nalurekke kelawan lakonku biyen aku mateni kelawan maratuaku dhewe Kanjeng Rama Panembahan Bagaspati. Ayo wangsulan. Aturmu sajak nyelekit ning jero ati Karna. Sepisan luputmu sing banget gawe tatu mandes ning jero ati ingkang ora bakal iso ilang sawasuluk ngungkuli dicocok bojone lungit sepisan kowe ngina. Yen to aku ora duwe wibawa, yen to aku lare ke Prabu Negara Mandharaka tak pasrahke Angger Prabu Duryudana. Kuwi sing sepisan. Sing ping pindhone kowe ngoman-oman sartane kowe nganggep yen tawa penemban ya eyangmu ing Ngetal Kandha kuwi pendhita ringkih. Rumangsane apa kowe? Kowe bayi lagi wae meguru anyar. Kowe durung tau tating mangerteni marang kridane. Eyangmu ing Ngetal Kandha lak iso nyacat nyocot sak gelemu dhewe karepmu piye kowe? Kowe uga ngremehke sajak ngremehke kawan Begawan Durna. Durna iki gurune Kurawa. Kowe iki ya perangane Kurawa, kowe ngewangi Kurawa nyengkuyung Kurawa. Kowe iki ya dadi murite Kurawa. Lah kok gurumu dhewe mbok oman-oman kaya ngono. Nek mung sak upama aku sing mbok cacat, umpama aku sing mbok oman-oman aku mbok wirang-wirangke ning ngarepe wong akeh, ora apa-apa. Ning sesumbarmu ingkang ora iso ilang selama urip kaya mangkono kuwi Karna, kuwi mung bakal gawe kapitunan awakmu dhewe. Nggih. Sak menika dipun sawang kemawon. Menawi pancen estu mapanipun Adipati Karna wonten Praja Negari Ngastina boten dipun betaken, boten dipun ginakaken minangka senopati, nggih monggo. Kyai Prabu Duryudana kula aturi nyeksaken menawi badhe mituhu mbangun miturut lan aturipun para sepuh napa menika.
Sring Astina Maha Prabu Duryudana Dwaring ingsun Werkudara den kapareng alun ngandika Om jagat pangestu Rama Prabu menika atus pundi malah saja Kakang Prabu Karna kogel-kogelan manahipun wis ben anumpun kajengipun bocah ora kena kandhane kok ginanipun menapa mapan wonten negari Ngastina ginanipun menapa dipun patah dados senopati kalenggan senopati mboten wonten ginanipun ning atasipun kula menika lho nggih kula niki mara tuwane kula diwaneni napa meneh nuwun sewu amit sewu namung panjenengan lha napa malah sakmangke namung badhe mbabar wirang Ratu Ngastina prayoganipun pun dipun papak praptaning dutaning agung kula sampun midhanget swantening kereta ingkang mrepeki wonten kedhaton negari Ngastina papan kula aturi mrepeki marang Orawipun Koko Prabu Ndrawati inggih ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan nggih dados paman alon tata trapsilanira ngajamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe pronto yen ngandika magawe pronto ngaturaken pambagya harja kasugengan arawipun Koko Prabu Ndrawati Koko Prabu Sri Bathara Kresna inggih minangka dutaning agung saking para Pandhawa Koko Prabu Unamit pasang kali mantap bina ngaduri dumawing tawang tuwang linepat ing tolak manu Nyai Prabu Jaka Pitana kawula nuwun inggih
Awit berkah pamujinipun Paduka Yayi Prabu Duryudana mapan wonten negari Ngastina ingkang raka ing Dwaraka pinaringan karahayon widodha sawanipun ingkang raka ing Dwarawati mboten manggalangan setunggal punapa tuwin pambagya raja sampun kunjuk wonten ngersanipun ingkang raka mboten langkung ingkang raka ing Dwarawati ngaturaken salam taklim tuwin pudya pangastawa kula mugi kunjuk. Sampun sanget anggen kawula tampi damel bumbung cumeplong rosing manahipun ingkang rayipun Joko Witono. Iya Yayi. Maraptane Kakek Prabu Ndarawati nganti marang Karaharjan nggir Kakek Prabu. Eyang Resi Bisma Ketal Kanda wilujeng sowan kula ngaturaken sembah. Lho. Lah kok teko Nalendra ngaturke sembah marang Pendhita Ketal Kanda. Nuwun sewu. Jer nyatanipun kula tinemu taruna lan Paduka Sang Pinandhita menika inggih dados pepundhen tuwin sesembahanipun ingkang abdi inggih ingkang wayah punata Ndrawati. Ngono nggih. Ya tak tampa tiba sepadha-padha Kakek Prabu. Lole kenthos waru gembal manyar-manyar dok ning dungkul wana alas dadi wana. Anak Prabu Ndarawati bapa Penemban Durna. Nggih. Sampun le gumujeng sampun. Nggih. Sangka seneng kula nampi rawuhipun dutaning agung saking para Pandhawa kok nggih. Sampun. Menawi mengke ngancing dos pundi? Mboten. Niki sehere anyar kok sehere. Nggih. Kasugengan nggih wilujeng Bapak Remban. Aku yo tak melu guyu aku. Angger Prabu Ndarawati wilujeng rawuhipun Paman Prabu Mandaraka wilujeng sowan kula, Paman. Ah inggih, syukur. Nun mangke. Sewu lepat aturipun ingkang rayipun Joko Witono diagem pangaksami Koko Prabu. Yayi Prabu Joko Witono kula wonten timbalan. Sampun cetha nawul ingkang kula tampi saking Nayaka Praja negari ing Wirata inggih kawon Patin Dirbita. Bilih samangke ngaturaken nawala dumateng ingkang rayipun Joko Witono ingkang sawaosipun Duryudana kinen tata samapta ing gati sawika ing diri anampi rawuh poduan Jeng Koko Prabu ing Ndarawati minangka dutaning agung pramila samangke gandeng ingkang rayi sampun satata kula aturi paring sabda pangandika. Yayi Prabu inggih. Saderengipun sowanipun ingkang Araka ing Ndarawati ngaturaken sembah saking kadang-kadang Paduka. Inggih menika pun kadang-kadang kula ing Wirata sakmangke inggih menika pun kadang-kadang kula pun para Pandhawa gangsal kinen katuraken wonten ngersanipun Yayi Prabu Duryudana. Ngaturaken panuwun teka tasih mut kalawan kekadangan. Iya. Ndungkap angka kalih Yayi Prabu. Mboten wonten wigati sanesipun kejawi kula namung badhe nanjiaken. Menapa sakintenipun Paduka Yayi Prabu Duryudana sakmangke tetep cukeng adreng lan ngukuhi praja negari Ngastina mboten kondra wonten panguwasipun para Pandhawa menapa malah kosok wangsulipun negari Ngastina kaliyan negari Ngamarta sakmangke badhe dipunaturaken wangsul wonten panguwasipun para Pandhawa. Sakmangke kula namung sumedya ndederek dhateng menapa ingkang dados dawuhipun Yayi Prabu Duryudana menawi negari dipun masrahaken kula ngaturaken panunggun tanpa windan. Jere Paduka Yayi Prabu Duryudana sampun saged ngeman kekadangan Yayi. Nanging menawi negari Ngastina mboten dipun konduraken, duh eman saestu menapa ugi badhe kelampahan perang sedulur antawisipun Pandhawa lan Kurawa, Yayi Prabu. Nalendra mbek marwa sing sang katriku mulung mangrompak ing wadya jagat wangi sungkara paman dari semburi kados pundi? Nggih mangga. Nek jan pengin tentrem nggih negari diwangsulke, negari dikondurke teng panguwasipun para Pandhawa. Ning nek pengin gecak perang nggih mangga mawon nggih. Ingkang gadhahi wewenang
Inggih menika babakan abang ijuning kawontenan Praja Negari Ngastina menika namung paduka Anggir Prabu Jaka Pitana. Ih. Kowe Prabu, Wonten timbalan. sareng kula petang, sareng kula penggalih, kula gelar lan kula gulung. Menawi ngantos sak mangke ingkang rayipun Jaka Pitana ngukui negari Ngastina tumunten perang ageng Bratayuda badhe kapan. Kula kinten boten badhe wonten pinanipun. Awit nuwun sewu. Perang mriku wontenipun namung pati. Wontenipun namung tangis. Tangising para wadyabala, tangising para kawula ingkang sami kelangan dumateng kadang Sinarawati, para sedherekipun, mitra rowang lan kulawarganipun. Pramila sareng kula petang. Kenging punapa Duryudana lha kok teka sak mangke. Namung ngingu ngopeni dhateng arah sembungsuhan. Sareng kula gelar, kula gelung. Sak mangke kula langkung prayoganipun negari Ngastina kaliyan negari Ngamarta sawetahipun kula kunduraken wonten panguwasipun para Pandhawa Jagat pangestu. Matur sembah nuwun sanget Kyai, matur sembah nuwun. Ya jagat pangestu karo ayahu Bathara Jagat. Sumeplong rasing manahipun ingkang ngraka ing Ndarawati. Teka sak mangke paduka Yayi Prabu Jaka Pitana masraken lan ngunduraken negari Ngamarta menapa dene negari Ngastina dhateng panguwasipun para Pandhawa. iki. Teges menawi mekaten lampanipun paduka Yayi Prabu Duryudana taksih ngeman dhateng kekadangan larisipun Trah Barata. Kasinggihan Nanging ingkang ngraka ing Ndarawati namung memuji mugi-mugi ingkang dados pangandikanipun Yayi Prabu Duryudana menika kala wau lahir terusing batin. Awit nuwun sewu Yayi. Anggenipun ingkang ngraka ing Ndarawati pratonton Praja Negari Ngastina menika sakmangke kula kadherekaken dening Jawata cacahipun catur ingkang sakmangke nyekseni perang ageng Bratayuda siyos kaleksanan punapa mboten. Lah menawi mekaten menika panjangkaipun ingkang ngraka ing Ndarawati ingkang sampun paduka ngendikaken menika mboten namung kinarya abang-abang lambe, mboten namung samudana, mboten namung lelamisan. iki. Nanging pancen estu lair lan batos paduka Yayi Prabu Duryudana ngeman dhateng kadangan. Perkencang ayo. Ya. Perkencang marudayang mak bu balong ali cedhe sapa sing gawe. Ya kula Duryudana. Panjenengan ulun mboyangira babar pisan mboyanyana mboyangira. Yen ta semono lair lan batin jeneng kita ngeman kekadangan lan tantanane Kurawa lan Pandhawa ya. Yen mangkono Jawata nyekseni ya ngger perang Bratayuda ora sida kelakon. Perang Bratayuda wurung ulun kondur makayangan ger. Ingkang rayipun Jaka Pitara Ki Cumeplong wonten sakmangke saged bucal araos memungsuhan antawisipun para sata Kurawa kaliyan pun para Pandhawa. Nggih. Pangaten ingkang ngraka sakmangke nyuwun kanthi sanget Yayi. Menika namung kinarya tandha kekancingan bilih perang ageng Bratayuda wurung lan boten siyos kelampahan. Kula badhe nyuwun sakmangke Yayi Prabu Jaka Pitana kula aturi tapak asta wonten ing Martisara ingkang sakmangke badhe kula cawisaken. Coba nggo samangke kula badhe tapasta wonten ing wujuding Martisara. Koko Prabu. Tintreming Mardayana teng Ngastina Sang Prabu Jaka Pitana nalika semanten dupi mulat ponang Martisara inggih nawala kekancingan ingkang den aturaken dening Nata Ndarawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna nalika semanten nata ing Ngastina Sang Prabu Duryudana
kaya wong nandhang Sungkawa, kaya wong nandhang Trenya saklebeting manah. Tumuli samangke netesaken Ponang Waspa. Tumetes wonten ing Bantala ngantos nelesi jlambrah kedaton negari Ngastina. Nanging ewa semanten nadyanta Trenya nanging jroning ati tansah gigit lan ngarep-arep besok apa bakal kedaden perang gedhe Bratayuda antarane Kurawa lan Pandhawa. Nadyanta ketok nangis, nadyanta netesake Ponang Waspa, nanging nangising nata Ngastina, penangising Sang Prabu Jaka Pitana namung tangis lelamisan. Nalika semanten ya den cepeng Ponang Martisara datan den tapak astani dening Ratu Ngastina. Ponang Martisara den juwing-juwing den suwek-suwek nalika semanten duka yayasinipi nata ing Ngastina Sang Prabu Duryudana wae. Nuwun mangke Partisara mboten dipun tapak astani dening Paduka Yayi Prabu. Malah sak mangke dipun juwing-juwing kados mekaten nuwun sewu wonten perkawis menapa Yayi? Bedaya apa Duryudana kuwi? Utawa Duryudana balekke negara Ngastina? Pancen sing kula angkah perang gedhe Bratayuda duwadi. Sekawit pancen nata Ngastina masrahaken baline negara Ngastina lan Ngamarta merga disekseni dewa papat. Kula ngerti, kula ngertos sampeyan prapta teng Ngastina niki nganti marang dewa papat nyekseni marang atur Duryudana ning sak menika dewanipun lunga sing nyeksenipun boten wonten dewanipun minggat dados aturipun ngendikanipun Ratu Ngastina kula jabel negari Ngastina kula kuwi. Tintrem nata ing Dwaraka nalika semanten dupi midhanget pangandikanipun nata ing Ngastina kaya-kaya diwirangake. Nalika semono Giya damel karti sampe kanyipta wujuding satriya Jodipati niwas satur ing Madukara kang sayekti namung pangreka dayaning Sang Natakresna. Nalika semanten dupi wonten ing ngiring kananing Sang Padmanaba ana wujuding Werkudara cacah 1000 amundi gada rujakmala ingkang kaya-kaya arep ngepruk mestakane Ratu Ngastina. Nalika semanten ing ngiring kananing Sang Nata Ndrawati ana wujude Sang Permadi cacah 1000 ingkang mentang langkat kaya-kaya arep ngranjap aragane Ratu Ngastina. Nalika semanten sumapet Kang Panon dawa kalenggak datane mut Wadasena dadi royongan Ratu Ngastina wau. Aduh kowe lah kok dadi aduh putu Prabu kena ngopo kene. Oh, Prabu kae ngopo kene. Sugeng rawuhipun nggih. Iya nggih, Paman. Pangestunipun. Nuwun sewu kok. Sajak girang gumuyu mriku. Wonten menapa? Walah. Ratu pinter kok ora kaya Kresna. Ratu lantip kok ora kaya Kresna. Pintere le nyulap. Ning atase kedaton kanan agung kaya ngene kok kula niki dhayoh lho nggih teng mriki. Nggih, kula dhayoh. Nggih, Paman. Lah kok dadi ana wujuding Werkudara cacahe 1000 teng ngiring kanane sampeyan. Terus sing ngiring kiwa wonten Permadi cacahe 1000. Wah, mongko mentang gendhewa kaya-kaya arep ngranjap
ragane Ratu Ngastina. Jos ngene. Sing jos napane? Lho sampean iki lho. Ratu pinter kok ora kaya Ratu Ndarawati, ratu pinter kok ora kaya Prabu Kresna. Dasare piyaine bagus, isih enom. Hayo to? Iya. Isih enom, mongko pinter olah kridaning klenik. Ngene. Menawi mboten Ratu Ndarawati mboten badhe kelampahan. Sampun ngantos ngalembono dhateng ingkang putra Ndarawati. Paman Prabu mboten kok ngalembono. Ngalembono niku nek digawe-gawe. Lho lah iya, anu lah nggih. Kula niki mboten ngalembono. Sing kula aturke niki nyata napa wontene. Inggih. Lho lah nggih. Ratu bagus, pinter, wasis, lantip panggraitane. Mongko garwane telu was. Donya kaya dipek dhewe. Inggih Paman Prabu, pamujinipun. Lho lah nggih. Kula nek umpama isih enom kaya sampean terus umpama kula wani ragate kula nggih ajeng ndobel telu kaya sampean niku kok nggih. Inggih. Ane nggih. Dos pundi? Kula niki umur kula niki ming tuwa. Bojo kae kaya ngapa ya ming. Kula niki pun sepuh kok nggih. Kok girang gumujeng menika kenging napa? Mbon tuwa mung kari karepe. Nek mboten dipun surung-surung wujudipun menapa menika mboten kiyat. Inggih. Nuwun sewu kok mboten melajar. Melajar pripun? Menika wau lho. Anggenipun Yayi Prabu Duryudana dados royongan kok mboten melajar nututi wonten ing kedaton. Yaine kok lari-lari nggih. Yaine kok mlayu-mlayu nuwun sewu lho. Mbok lenggah teng mriki mawon kepenak jagongan kula kali sampean mboten saenten kopine mumpun seger. Ibaratin nuwun sewu, nek jagongan kali wong pinter niku ngibarate seger sing tanpa ngombe, wareg sing tanpa mangan. Inggih. Ha nggih. Ingkang pamaning Mandara menika prasasat mendak-mendak dina. Wah, kula duweni panjangka kapan kula iso didaya kaya Kresna. Koine rak tesih to nggih. Napa? Iwak nika lho, koi. Kula keri dhewe iso anteng negara Ndarawati tesih sedasa. Nuwun sewu pangestunipun sakmenika kula gantos lele Paman Prabu. Oh, gantos lele. Inggih. Sampun mboten ngingah koi malih. Mboten. Koinipun menika pindah ing Bonang Panglajeng menika lho. Bonang penerus ngoten mawon mboten dibasake Bonang Panglajeng. Kalian tiyang sepuh menika gunemanipun kedah mawi Subasita. Lho lah nggih. Inggih. Kutute sampean tesih nggih. Nuwun sewu sampun mboten wonten. Lho, sakmenika gantos kelangenan menapa? Kula sakmenika nggadahi kelangenan pitik jago, Paman Prabu. Lho, pitik jago Inggih. Bangkok. Inggih. Sak hobi kalih kula nggih. Wah, lah kok mboten kabar-kabar. Kula niki ket riyen niku ngopeni pitik jago. Inggih. Wingi rekane sing siji ajeng kula dol. Ming kirang 4.000 kok nggih, ming kirang 4.000. Mboten sida kedaden. Akhire kula wangsul. Inggih. Inggih kula nyumurupi storinipun Paman Prabu Mandaraka lah nggih, kula niku gelo. Ana pakane larang lho, nggih. Pakane larang kok. Sida pitike direga murah niku. Rasane ngati kula mboten nuwun sewu tinimbang mengke gladra. Inggih. Kula niki ming arep takon. Nyuwun priksa punapa? Janjane perang gedhe Bratayuda niku sida napa mboten? Lho. Bab perkawis sida napa mbotene kula mboten mangertosi. Lho, nuwun sewu, wigatosipun Angger Prabu Ndarawati prapta wonten Praja Negari Ngastina menika napa? Nanjaken menapa Negari Ngastina dipun pasrahaken dhateng para Pandhawa menapa dipun kukuwi dening Yayi Prabu Duryudana. Lah kamangka niki mau dikukuwi. Inggih. Sampeyan ngerti piyambak? Inggih. Negari Ngastina dikukuwi. Nggih to? Nggih to? Inggih. Negari Ngastina dipun kukuwi. Lah teges maingaten perang gedhe Bratayuda kelakon. Lah iki mesti kemawon mekaten. Lah nggih. Pun cetha. Lah nek perang gedhe Bratayuda pun kelakon terus niki mengke sing menang sinten?
Nuwun sewu kula menika sanes dewa, kula menika sanes tiyang ingkang saged mangertosi dumateng saderengipun arah menika kula sanes titah nggadahi kawasisan kados mekaten. Lajeng Menawi limrahipun jamak lumrahipun menika menawi wonten paperangan menika ingkang menang ingkang sae lajeng ingkang kawon menika ingkang ala. Teges sing menang sing apik sing kalah sing ala. Inggih, kamangka nuwun sewu. Sing ala niki Kurawa, teges sing menang Pandhawa. Lho, nuwun sewu. Lah nggih mbok menawi ngaten. Lah, sampeyan niku karo wong tuwa kok jak arep ngapusi lho. Kula niki arep wong tuwa kula niki kulon jeglongke kok nggih. Wong endi mawon sing dereng tau tate kula pangan. Panganan teng daerah pundi mawon sing dereng tau tate kula pangan. Kula niku pun wareg mangan gempalaning jagat legiasining kawontenan. Lho lah nggih. Lho lah iya anu lah nggih. Nggih. Pun dilajengke. Inggih. Dilajengke rembukan. Ning nuwun sewu nggih. Saderengipun perang gedhe Bratayuda menika kelampahan. Kula mau ngajeng titip kalih sampeyan. Titip napa, Paman? Kula titip anak kula ing sawo jajar kalian Bumi Retalun anak kula nek kula sedewa nika lho nggih. Nika bocah lolo mboten gadhahi wong tuwa. Anak kula pinten tangsen anake Madrin nika lho nggih. Inggih. Badhe dipun titipaken kula aturi momong. Kok sampean mboten sedih to? Lho mboten. Sedih menika rak panjenengan mawi kula mboten. Nggih pun. Bagenipun kula titip anak kula loro kembar nika nggih. Kula aturi kula wentah nika lare lolo pun. Mong niku atur sing ajeng kula aturke. Kula dugekke kalian anak Prabu Ndarawati sak menika kula sampun saged sak pejagong pun nggih. Kula aturi nglajengaken pirembakanipun kalian anak Prabu Ngastina kula tak kundur teng Mandaraka. Kula sesek manah kula nyumur pikantuk kados mekaten menika nggih. Nderekaken manah inggih. Selamat pikir. Anut lakuning Kurawa nguni ngeling ana patine sira risang abi manyu ong le nimbali kelantur sasana enten apa le enten apa napa Dursasana sapa ngapunten karang kula niki kembar iya jan kembar aku dhewe ra iso mbedake bur sinten Bur Srawa pun sipur ngono ya aja kaget kaya aja girang gumuyu terus ndile sajak pancen perang gedhe Bratayuda bakal kelakon marga iki mau dutaning agung saka negara Wirata wis prata ning Maraja negara Ngastina ingkang wigati nanjake kelawan anak Prabu Duryudana. Lah terus pripun? Kaleksanane negara Ngastina dikukuhi dening anak Prabu Duryudana. Jajar genjang trapesium persagi panjang seketika sama kaki
Ora tak takon kowe iki njaga kanan negara Ngastina kok mripatmu abang. Nun. Kowe njaga kanan negara Ngastina kok mripatmu abang. Mendem. Iyalah. Bur. Iki saya tua rasaya mendho, rasaya ngandeli lek mung ibadah mah mendem. Sing tuku arak kula kok sing cangkeman sampeyan niku karo kowe pripun? Wong tuwa ora mikir. Lah engko rolingan kalih kula napa pripun? Ra. Ning dudu kok perkara anak Prabu Kresna sing dadi dutaning para Pandhawa. Ning napa? Sing arep tak omongke karo kowe. Sawangen. Sawangen ning alun-alun kae. Ana wujuding kreta kaya kreta Kyai Jaladara. Sawangen ning nggon pakusiran kae sapa? Lungguh petang kelingan karo udut glelang-gleleng gembela-gembelo sirahe. Kaya-kaya negara Ngastina ki tekem kakek moyange napa piye. Wah, lah biangsa telek bungkek medhun wis. Halo babu. Asem ora. Ora. Bocah ki nek murang toto. Sak geleme dhewe kaya ngono. Bungke sencake. Kowe kok wis padha karo mbiyen wae kowe. Rene medun. Parat. Kowe tau ndang ora ndang medun, karepmu piye? Beh. Kakang Burisrawa. Apa? Aku methuke karo kowe. Kowe wiwit mbiyen nganti saiki lak kok padha. Lagak lagianmu seneng ngomben. Ae kok kancang medun. Medun. Rumangsane iki negarane nggone mbahmu dhewe ngono wae. Medun. Ora medun patene nang kene kowe. Yo tak ladeni ya. Yo rono yo. Kowe kaya kaya mbiyen. Brengosmu ora tau tok cukur kandeli ra jamak-jamak. Kok nganti tekan dengkul-dengkul kuwi. Wah, ayo. Brengose ra tau dikethok kok ngono ya melu-melu ora dikethoki karepmu kepiye. Ora sakokean percika. Aku neng kene nderekke marang Koko Prabu Durawati. Ora nak kok ora arep nantang gelut karo kowe kok. Ngeling aku karo kowe iki jaman biyen iki seduluran. Jaman biyen aku ngeplak sirahmu, kowe gendeng ngeplak sirahmu terus awake dhewe ngombe bareng, rolingan bareng, mendem bareng, mudar bareng, kewer bareng. Saiki apa kowe ra kangen momen-momen kaya ngono kuwi? Aku wis ninggal marang tumindak nista. Alah, gumpal. Aku saiki maneg wong pujo, manembang ngersane Gusti. Tai apa piye? Sak diapurmu kok semuci suci wae ya diombe. Oh ya. Tukoke ngoyo-oyo e. Iki le tuku ning outlet Badranaya kek. Diombe. Diombe, dibuka tutupe. Ah. Tangane nyekel gendul. Nah, cekel cek. Nah. Aduh. Ayo minimal belingan ngene iki, Manson, tequila, vodka. Nyebut merek ya ben. Sopo ngerti dadi brand ambassador. Ayo diombe. Diombe bungke. Kakang Burisrawa ora teges aku nampik kang dadi peparinganmu, nanging aku wis ora wani. Diombe.
diombe. Ora tok ombe, kowe tak puloso apa kelakon kowe tak rutuk paripeksa. Aduh. Wah, yo. Oh, bungke. Kowe kok mancing ngopal babaling nganep sone Bure Surabaya. Sekawet aku kowe karo pas seduluran. Kowe mung tak kon ngombe kok ora gelem ya. Nek pancen kowe njaluk tak ladeni ya, ora ladeni saisa aku gelut karo aku kene. Yo, hei, awas kowe. Aduh, oi. Oi, oh, biar pecah dadamu kowe kaya ngene iki jalukanmu kowe arek ngomong kowe. Aduh. Tudinge kurang dawa. Pit. Oh, at. Wah. Kurang karo mendem ngene iki enak tenan. Yo. Atos kowe ngantemu padha biyen kowe. Oi. Ayo, oi. Ayo. Waduh. Ayo. Dalah bungke durung babak kulitmu durung putung balungmu kowe matek aji saya kawijayan ngamplong sirahku makpeng aku ra eling saknalika aku mbok getak tiba ning kene dasare aku ya mendem Dik yo bungke aku bloko aku wektu iki ngalah aku tak ngundur aku ning ditenono sesuk Titi Wanci perang gedhe Bratayuda kelakon tak bales. Aku males ngudi tuwa lara wirang karo dapurmu bae. Ayo. Kresna dikuruyo. Ayo. Ayo Kresna dikuruyo. Ayo dikuruyo. Ayo, nonton Darwati dikepung, ruyo. Ayo, digerubuk. Ayo, selawis. Ayo. Setyaki mlayu-mlayu keweden ana apa Dimas? Nun manggi ngaturaken ketiwasan Ketiwasan piye? kula aturi midhangetaken lan kula aturi nyawang
barisaning para Sata Kurawa sak mangke badhe ngepung dhumateng padukan Koko Prabu. Manjinganing kampung pun Kakang Dimas. Ayo dikuruan. Aja dikendhani. Ayo. Keruput Kresna keruput. Keruput. Ayo dikeruput. Aja dikendhani ayo. Oh, rumangsane kecekelane kan menungsane. Aku tak melu ngrubut aku. Modar ora kowe, modal ora kowe. Kresna wis kecekel Kurawa ngene iki ora iso piye-piye. Mung kari tingil-tingil sikile utak-utik. Kowe golek sapa? Paman Sengkuni ra melu ngrubut kok. Ratu iki kok tangane ambune kecil aja, Pak. Kuwi tanganku ya, Nyuk. Aku bal ora tak aku lak iso. Ji. Ayo Kresna dikerubut. Ayo. Dikerubut dikepung ayo. Aja enopa. Ayo. Aduh piye iki? Oh. Dikerubut. Ayo. Kerubut. Dikeluput. Ayo. Luput. Nalika semanten. Ayo. Nenggih nata Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna ingkang kinarubut dening Sang Hyang para Sata Kurawa. Nalika semanten Sangga wis bingung telenging manah. Nalika semanten Giya nyenggol bedaring Kyai Kisawa. Saknalika dadi yaksa sak gunung, rong gunung, telung gunung, pitung gunung gedene ngebaki jagat. Ayo kerubut. Ayo modal ora kowe. Kerubut. Tang. Celah. Wae ngapa itu? Wah, lha jan. Kula wong nganti bingung ajeng gujeg sing pundi niki. Dan. Lah kok cikile dadi abuh kaya ngene kepiye kaya? Sajae Kresna kena penyakit beri-beri. Wakna kaki gajah iki Kresna lara, cikile abuh. Abu. Cah. Kok kula kepoyong. Ngujeket mau ki ya mangcane lah kepoyong napa piye. Wah, ngopo kowe bocah kok bengok-bengok. Kurawa rada gelem minggat. Seplake putih pamu wae kare dadi. Bujleng iblis lanat padha dedekan.
Kurawa kadung ngroyok karo Ratu Ndrawati. Oh, Sengkara iso slamet uripe. Mbasan tak pitung-pitung, tak gagas, tak gelar, tak gulung. Jebul tinemune ingkang marai gorek, ingkang marai rusak kanan lan tatanan jagat iki ora ana liya kejaba mung negara Ngastina. Oh, lah keparat. Tinimbangane mung dadi rebutan. Mung dadi rebutan antarane Pandhawa lan Kurawa negara Ngastina ora untal malah. Oi. Wah. Ora. Kalau kaya iki wis dadi kebu. Negeri iki wis tau bakal disepaku. Bakal jadi bakal bukti rebutan rupaya tak ondale. Nata Ndrawati lemah ya, lemah. Ah, dadi kancane iki kepiye aja. Bocah kaya ora. Ayo. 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 Wah, Ceret dengkul kita kira. pukulan rada ganggu wae. Lagi penak-penak mangan kala. Lah kok dadi sagelem dhewe jeneng kita ku ya. Aja kok negara Ngastina sing jeneng kita untal. Natian jagat saiki jeneng kita untal. Mesti sedeng tekan waduk kita. Kersanipun pukulan kados pundi? Rajuta ya raja kaya ngono ulun bakal dawuh lan jeneng kita, Gera. Waduh. Lepat tumindhaipun ingkang wayah punata Ndrawati kula nyuwun pangapunten Bu kulun. Ya bener neng Bu ya bener ngono ya ngono ning aja ngono. Inggih nyuwun pangapunten. Iya. Wajane dian nganti judhek kayangan dewa do bubar mawut nyumur wikrida kita iki mau. Inggih. Prastawa dawuh kados pundi Bu kulun? Ingkang wayah pun Kresna nyadong dawuh. Ngene ya nggih ngene. Jebul tinemune bareng para dewa catur iki mau mungkur saka negara Ngastina lah. Jebul jebulane ya tinemune Ratu Ngastina sing aran Prabu Duryudana cukeng adreng ngukuwi yo nganti gobyos. Bingung kula. Nyumurupi kanan negara Ngastina diuntal karo buta. Nggih. Jebul tinemune dikukuwi dening Ratu Ngastina teges perang gedhe Bratayuda mboyasu meneh bakal kelakon nggih. Nyatanipun sampun dados pesthi ning kodrat mboten saged dipun napakaken malih. Ya mong anti-anti dawuh ulun bakal dawuh lawan jeneng para jeneng kita Balya ning negara Wirata. Nanging sadurunge tumeka ning praja negara Wirata ulun njaluk lawan jeneng kita ya nggih. Boyongan Dewi Kunthi Talibrata ingkang samengko mapan ning Kadipaten Panggombakan. Merga mangene, yen nganti para Pandhawa ora ketenggon, ora tinunggan dening Dewi Kunthi Talibrata, sing ora bisa unggul jurita ning perang gedhe Bratayuda. Mekaten pukulun ya. Meningkaten prastawa dawuh duka ingkang wayah punata Ndrawati nyuwun pamit. Ya, padha jeneng kula uga nyuwun pamit. Ulun bakal kondur mangkayangane. Budal dhewe-dhewe dari sewang-sewang.
Kuwi gonku. Yo yo. Kayon katiyo pengangin sumyak swarane urung jeban Togok kula wonten dawuh sinuwun bilung Kula Bos nimbali ingkang abdi pun pur mbilung. aja kaget wetak awe ana ing negara Guwa Simangleng kersanipun sinuwun Prabu Kala Srenggi kados pundi aku kuwi bingung Gek nggonku dadi nalendra ning Raja Negara Guwa Simangleng iki wis mataun-taun aku dadi nalendra Gung Binathara nanging uga aku durung mangerteni marang sapa kang dadi sudarmane Prabu Kala Srenggi. Togok kula wonten dawuh bilung Kula apa kira-kira kowe ngerti merga kondange ngakeh nyebutake kowe kuwi titah ingkang wis wareg mangan gempalaning jagat legiasi ning kahanan. Lah nek sampeyan nanjihke babagan kawontenan sinten tiyang sepuhe Gusti kula ing Guwa Simangleng, nggo mboten sah kakehan omong pun kula kanthi budal mawon, nggo. Kula critani teng dalan terus mengke sampeyan kedah tumindak kepripun mengke dirembuk kalih mlaku. Ya, Lung. heeh. Aku arep mbok kanthi menyang endi? Pun to, kula aturi percaya kalih Togok kalih Bilung. Mengke kula derekke sampeyan ngerti dhewe pirsa dhewe kena ngapa sampean mboten dadi siji kalian sudarmane sampean. Yo yen mangkono aku mung manut karo aturmu. Ayo Lung. Yo nyanggo iringan apa iki? Sak arepe. Iler-iler. Ayo sing pas tintingan lho iku ora. Aku nggo gamelan dhewe kok. Sing pas. Ji. Ah semono kuwi. Iler-iler tandure. Yo kula diraken. Bener